Wong kok gur moncang mancing ae lho. Hah? Malah mbok kaya endut kaya ngene iki. Weh, pedus kowe iki ana. Jereke megawe kok malah gur moncang mancing ae lho. Wong kok megahe garek maton. Garek maton kok napa? enak mengerti lawuh kok iso malah aneh-aneh lho kowe iki. Lah ndi entuke? Lha arep entuk ucul gara-gara mbok bengoki iwake kaget. Ora, eneng to malah aku neh sing salah. Iya. Yo sampean to. Kaget gara-gara kowe bengok sak bantere. Ejak mangkat tisu kok. Ejak mangkat tisu. Aku terus tak tentongne kono kowe engko malahan kowe. Ora, kono wisan kowe engko malahan. Jere ejak mangkat tisu, malah teko kene gur nguteki pancing. Mau mancing enak iwak gedhi kok malah. Entuk ora panggah wae. Wong kok. Wong yo ora entuk lho. Wong. Oh. Entuk ora. Tak jegore nang kolam kowe engko nek arep nganu kowe dadi wong. Wis kono gek nganu ning kono. Kono.